Sampe sing sing ning wetan ngare kae. Nggih, leres. Lho kok malah? Malah ayu. Ayu apa gembrot? Aw wetan ngare kali tidu. Ali mulan pengen kados Arya. Oh, kamu pengen jadi ceweknya Arya. Iya, nanti tak subscribe. Ya Allah, kita tuwek-tuwek bareng kok iso melok sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Ya wes, gak apa-apa, engko tak sambungno ning Arya. Kamu jatuh cinta sama Arya. Mboten. Pengen viral. Kapan-kapan ae nenggonku tak jak viral. Enak ae. Astagfirullahalazim. Sudah menikah? Sudah. Menikah berapa kali? Alhamdulillah sampai satu. Lah rencanamu apa ngentekno wong lanang piro? Lah dukon iki rencana, dereng enten rencanae. Lah sing sitoki mlayu nondi? Ucul. Ora mbok cencang kok. Ucul nondi? Duka, Yai. Astagfirullah. Dhisik bojone cilik guru. Tasik dados. Lah sik dados kok mbok anggap ucul. Nanti saya ke bujone sama. Lah merdeh mele mantoe delu delu. Lah ya berarti saya juga kok siapa yang golek? Apa yang golek? Ini bocah nang genah ini. Rencana nih sakit nambah ya nambah toh. La haula wala quwata illa billah. Iki malam jemaah apa toh kijane? Nah aku iso petuk mak lampir ambek nene pelet. Allah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Masya Allah, ora cukup waktu nih. Pon ngapunten, wes. Kok ngeyel men gue? Eh Rene, dok tak kai sarung, wes ngeyel lagi temang Rene, tak kai Rene. Deh, gue cepet. Wes tahu nanti. Rene. Rasa duit bareng. Rene, ini tak kai sarung. Omek loro. Ayo cepet waktune iki lho waktune. Jenengmu sapa? Erlina. Namine Erlina. Lho. Erle. Wetan ngare, teng wetan ngare. Oh, pas sing ning wetan ngare kae. Yo gak kok iki yatim kok, ya to? Yatim toh? Nggih. Oh. Dadi sampean sing ning wetan ngarep kae? Nggih, leres. Lho kok malah? Malah ayu. Malah ayu. Ayu apa gembrot? Awakmu kok malah sak gapura kecamatan ngene. Ndak waktu di wetan ngarep itu kan langsing kok. Memang yang kamu makan apa? Molen ya? Nasi. Erlina, makane asline rumahnya mana? Ngablak. Oh, ngablak kene iki. Ngablak kok kulon kok rono ngene. Sampean yo ngablak. Bingung aku. Wek, pas ning kono kae tak takoni apa? Suwe. Oh, lalian. Ya wis nyes sing tak kei sarung. Eh, wi kancamu wirene pisan wi. Kuwi ndermimil leket mang. Sangune dereng. Apa? Sangune dereng. Kenane kok alim kene nggone kono kae. Saiki kok malah ceriwis ngene. Iki petuk-petuk kula ten gene wetan ngare kali tidu. Ali mulan pengen kados Arya. Oh, kamu pengen jadi ceweknya Arya. Subscribe. Ya Allah, kita tuwek-tuwek bareng kok iso melok sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Ya wes, gak apa-apa, engko tak sambungno ning Arya. Kamu jatuh cinta sama Arya. Mboten. Pengen viral. Kapan-kapan ae nenggonku tak jak viral. Enak ae. Astagfirullahalazim. Erlina, dhisik ketemu kula wonten pundi namine? Wetan ngaren. Wetan ngaren, alim, meneng.
Mulane begitu munggah tak takoni yatim terus aku sakno tak e duwe. Saiki ra ngesakno. Saudaranya berapa? Kale. Kale sama nomor berapa? Kale. Sama nomor kale. Yo tak takoni sik, tak e duwe nek iso. Mboten nangelangen. Sebutan nangel-nangel lo. Dulu pernah tak tanya, aku inget. Tipikal suami idaman kamu kayak apa? Kayak Abah jare ngono. Seeling aku pian. Ya to kayak ngomong ngono to. Nggih. Mulane ditawani Arya Moh. Karepe njaluk iki. Golek sing model ngene iki ya angel, nduk. Sak Bojonegoro ya mek sitok iki tok. Nah, iki gelem ta pinggir salon iki gelem ta ora? Gelem ora? Boten. Lho ora gelem terus sik sing ndi ya? Sik sing ndi ya? Tukang syuting kuwi gelem ta ora? Gelem. Wit mau kok ngene-ngene ambek tukang syuting. Ayo kamu naksir ya sama tukang syuting. Boten niku teng kamera. Oh, teng kamera. Dadi dirimu ngene-ngene. Mergo ngerti nek teng ini tukang syuting kadang-kadang nakalan, makanya neng komen niku yo, neng komen niku biasanya lak ngono. Tukang syuting ini ngerti ya enek-enek cahayu, mesti langsung disut di gudek no. Titeni tukang syuting model ngono ku gak suwe kero matane. Nyuting kok dipilei, kapan wong tuwek langsung diliwati, seret. Kapan sing model ngene iki saandeng-andenge diketokno. Orang gendah. Sek, nek iki gelem to ora? Kae, ha kuwi cah kuwi gelem to ora? Mboten. Ora gelem. Sing endi ya? Angel arena sok mbene tak golekno. Ben tak golekno. Sampeyan apal dongane Wulan Rejab ora? Lho, ora apal. Dongane Wulan Rejab ora apa sing apal dongane apa? Mau makan. Moh aku mbok pangan moh. Medeni wong. Udah mau makan malahan. Arlina, ilahilas tulil firdausi ahla apal. Napale opo to, Nduk? Doa mau tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ayya wa bismika amut. Bismika Allahumma ayya wa bismika amut. Iki sitok iki sapa jenenge? Eka Risma. Lah ya mbokane jenenge Paenah lho. Engke Eka Risma. Rumahnya mana? Balen. Balen Kabunan. Wong tanggine jenenge. Ngaku-ngaku tangga. Ngene iki nek ambek wong terkenal terus ngaku tanggane. Iki ning Surabaya ngono. Aku Balen tanggane Anwar Zahid ngono. Tangga ngaku-ngaku. Balen karo Kanor kok tangga. Lah celak. Adoh. Celaki nek sak RT tangga. Ngaku-ngaku. Lah kok kenal karo Erlina? Lah dek wau kenalan. Lagek. Nggih to. Bener wong lambene padha leceke. Ya langsung akrab ngene iki modele. Lagek iki mau kenale. Nggih. Astagfirullah kok iso akrab ngono modele. Nggih mengke omong-omong apa sing mbok omongno apa wong loro? Nggih ngrasani jenengan nggih. Piye nek ngrasani piye diantarane piye? Mahal. Ganteng. Tak kei dhuwit wae. Ya Allah ya Karim. Kok iso ket manglo bisik-bisik. Niki tak paringi sarung, mbok paringne sinten? Bapak. Wis duwe pacar apa urung? Dereng meleh. Kok dereng meleh? Berarti habis putus. Mboten to. Sudah menikah. Sudah. Menikah berapa kali? Alhamdulillah lebih satu. Lah rencanamu apa ngentekno wong lanang piro? Lah dukon iki rencana, dereng ngenten rencanae. Lah sing sitoki mlayu nang ndi? Ucul. Rambok cencang kok.
Ucul nanti. Teko yai. Astagfirullah. Kae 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 sing lemu kae. Purun apa mboten kae? Kae sing nyekel laptop kae gelem ora? Mboten purun alasne sekul niku. Oh ngentekne sego. Pak Udin ngentekno sego. Berarti sampean golek sing kuru-kuru. Nggih. Dhisik bojone cilik kuru. Tase dados. Lha sik dados kok mbok anggap pucul. Lah nanti saiki bojone sampean. Lah merdemele mantuke delu-delu. Lah ya berarti sik duwe kok sampe golek. Apa golek iki bocah nang genah iki. Rencana nek saged nambah ya nambah to. La haula wala quwata illa billah. Iki malam jemaah apa to kijane? Lah aku iso petuk mak lampir ambek nene pelet. Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Masyaallah. Erlina, aduh ketularan. Nek parengno garwane titip salam aku. Sapa jenenge bojone? Kok saya yotrone pundi dhuwit iki njaluk bojomu iki. Dereng, bojone kan ki ambek. Bojo sama diparingi jenengan kan dereng. Sembah-sembah aku senene wong tenan aku iki kok. Nyah, wis ben mingkem. Wis ben mingkem ngono wis nyah. Moh wis kana. Nyah, aku wis diteni wong sing ning kono lho aja nggugu kowe. Langsung rono. Kowe kok jatuh cinta tenan ambek aku. Moh. Nyah Herlina nyah tak kene. Seket ae engko sing seket nang kono. Wae nemedun wis nemedun. Monggo mak lampir nene pelet, monggo engko ae nek foto engko ae aku wis dinteni sing nang kono sing kok ae nang rene wis. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Karim. La haula wala quwata illa billah. Aku ora ngerti nek duwe tangga mak lampir ambek nene pelet. Ya Allah lindungilah Kabupaten Bojonegoro dari makhluk-makhluk terkutuk ini ya Allah. Muga-muga diparing nyaman selamat sekabehane. Pangapunten sanget, pangapunten. Nggih. Ayo ndonga kabeh muga-muga dislametno teko mak lampir, teko nene pelet. Ben tobat kowe. Mboten niki wau gojekan, nggih. Gojekan ampun dilebut. Mulane bojomu ora kerasan omah. Lha wong lambene kaya ngono, ngalang-alangi lato-lato. Mulane muncul lato-lato iki gara-gara lambene cah kuwi. Lha piye wong eta kadak-kadak. Jarno engko bojone tak kongkone tuku lato-lato. Nanti kapan lambene ndermimil ya, kadak-kadak ora mingkem tatapno lambene, kadak-kadak. Ngeraming kem nyumbirno lato-lato gawan bayi kuwi. Wes pokoknya niku takwa nggih. Takwa masjid niki dibangun nggo ningkatne takwa. Pangapunten sedaya jamaah, niki wau gojekan nggih. Kula nek kale jamaah niku kepingin membuktikan bahwa kita itu dekat dengan jamaah bukan karena apa-apa. Jadi saya kepingin merangkul siapapun. Siapapun berhak untuk ngaji, siapapun berhak untuk hadir di majelis pengajian. Tentu dalam batasan-batasan. Jadi panjenengan nyuwun pangapunten, ampun dilebetaken penggalih ben awake ture kok. Nggih? Nggih, pun sakniki monggo sareng-sareng donga. Kula saestu nyuwun ngapunten sanget. Jane nggih pengin rondo suwe kula niki nerangno Ramadan macam-macam sampe esuk buduwi ben ngundang meneh. Niki iki ngono ceritane sek napa leh ngarani nyelak. Kula niku jadwale ten mriku ten Kapas. Ten nggih ten Wedi. Jadwale ten mriku kek kula mantun wis pokoke wis ruwet lah jadwale nek urusan ngeten iki. Nggih. Wis pokoke ayo donga dinunga muga-muga dipun paringi slamet. Dipun paringi slamet sedayanipun. Nggih, tetep waspada niki tasik musim penghujan, kesehatane dipun jagi, Kamtibmas tetap dikondusifkan. Terus ibadah tetap dikerjakan. Nyuwun selamat nang Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim.
Surata alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول أحوالنا لأحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم إنا نسألك الخير كله نعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخيرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur suwun nyuwun ngapunten. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.